Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته، واحسن إلى روح مؤلف هذا الكتاب أبي حامد محمد بن محمد الغزالي. شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلمه ويعيدنا من بركاته وأسراره وأنواره ونفعه في الدارين آمين. Para pemirsa, melanjutkan kemarin, karena kemarin ada gangguan teknis ya, sehingga terpaksa terputus ya, maka akan kita lanjutkan hari ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala yanalallahu luhumuha la yanallaha luhumuha wa la dima'uha wa la yanalu taqwa minkum. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala la yanala koleh Allah ing Gusti Allah apa luhumuha pira-pira daginge udhiyah wala dima'uha ora getih udhiyah walakin yanaluhu tetapine merkoleh ing Allah apa takwa minkum saking sira. Ai as-sifatu tegese utawi sifat allati istawalat kang nguasani apa sifat ala qalbi ing atase ati hatta hamalathu sehingga nggelemake apa sifat ing qalb alam tisalil awamiri ing atase manut pira-pira perintah ya utai as-sifat iku al-matlubatu kang den supri wal matlubatu perkara kang den supri. Fa kaifa mongko iku hale kaya apa al-amru ta perintah fi sholati ing dalam salat wala rabbalan ora ana hajat iku maujud fi af'aliha ing dalem pira-pira penggawene salat. Wala mongko ta iki la rabba iku barang ya dulu kang nuduhake apa ya dulu kang nuduhake apa man haisul makna saking sekirane maknane alastirati huduril qalbi ing atase persyaratannya hadiri hati. Wa ing kulta mongko lamun ngucap sira in hakamat in hakamta in hakamtu in hakamta lamun ngukumi sira bibutlani sholati kelawan batale salat wa ja'alta lan dadekake sira hudurul qalbi ing hadiri hati sarta ing dadi syarat fi sihatiha ing dalem sae salat ya khalafta mongko nulayani sira ijma'al fuqaha'i ing ijma'e pira-pira ahli fikih ing mufakate pira Quran fikih. Kalau dikatakan bahwasanya sholat yang tidak menghadirkan hati di dalam gerakan-gerakan sholat itu dianggap batal sholatnya, nah, ini sama saja dengan mengingkari pendapat dari para ahli fikih. Para ahli fikih mengatakan pokoknya syarat rukunnya sudah sah, benar, maka sholat itu dianggap sah. Apa itu menghadirkan hati, ingat kepada Allah atau tidak, itu tidak menjadi bahasan di situ. فإنه mongko setuhune fuqaha iku لم يشترطوا ora nyaratake sapa fuqaha إلا حضور القلب عند التكبير إلا حضور القلب angin ing hadiri hati عند التكبير nalikane takbiratul ihram. Para ahli fikih mengatakan mensifati sahnya sholat pokoknya ketika Allahu Akbar itu ingat sepenuhnya hatinya ya, antara niat yang dilafatkan dengan yang diucapkan oleh hati itu sinkron, itu sudah dianggap sah. Kalau gerakan-gerakan selanjutnya tidak حضور القلب, itu tidak menjadi masalah. Ini menurut pendapat fikih ya, bukan ahli tasawuf. فاعلم mongko weruh sira أنه setuhune kelakuan iku قد تقدم temen-temen bakal teko في كتاب العلم ing dalem kitabul ilmi apa أن الفقهاء setuhune pira-pira ahli fikih iku يتصرفون ora merintahi sapa fuqaha في الباطن ing dalem batine ولا يشكون lan ora nyigar sapa fuqaha عن القلوب saking pira-pira ati ولا في طريق الآخرة lan ora ing dalem dalane akhirat بل يبنون balik jumenengake sapa fuqaha ظاهر أحكام الدين ing zahire pira-pira hukume agama على ظاهر أعمال الجوارح ing atase zahire pira-pira penggawene pira-pira anggota. وظاهر الأعمال utawi zahire pira-pira amal, pira-pira penggawe iku كاف nyukupi لسقوط القتل maring gugur den pateni وتعزير السلطان lan oleh nakzir penguasa. Jadi artinya apa? Kalau seseorang sudah kelihatan melakukan sholat, mbuh mbuh gak, itu sudah menggugurkan daripada sanksi yang dikenakan bagi orang yang tidak melakukan sholat. Sudah lepas daripada sanksi dari pihak penguasa atas apa namanya perintah yang sudah dilaksanakan oleh orang yang bersangkutan itu. Sudah sah, dianggap sah. Ya. Zahir amalnya sudah dilakukan, sujud rukuknya sudah dilakukan, ya, maka sudah dikatakan sholat itu sudah dilakukan. لسقوط القتل وتعزير السلطان. فأما أنه ينفع في الآخرة فليس هذا من حدود الفقه. فأما أنه mongko anapun utawi setuhune حضور القلب iku ينفع manfaat apa حضور القلب في الآخرة dalam akhirat iku فليس mongko ora ana apa هذا iki ينفع iku من حدود الفقه setengah saking pira-pira panggerane fikih على أنه ing atase setuhune fikih iku لا يمكن ora kongang apa يدعي yen to ndakwa apa fikih الإجماع ing ijma' ing mufakate ulama. فقد نقل mongko temen-temen den nukil عن بشر bin Haris saking Bishr bin Haris فيما ing dalem barang رواه kang ngriwayatake عنه saking Bishr sapa Abu Thalib Al-Makki, Imam Abu Thalib Al-Makki عن Sufyan As-Sauri saking Sufyan Sauri أنه setuhune Sufyan iku قال dawuh sapa Sufyan من لم يخشع فسدت صلاته. من utawi sapane wong iku لم يخشع ora khusuk فسدت mongko rusak apa صلاته salate من. Pendapat seorang mutasawif, ahli tasawuf Sufyan Sauri mengatakan orang yang sholatnya gak khusuk ya ora sah, gampangane ngono. Orang yang tidak khusuk maka sholatnya adalah sia-sia. Rusak sholatnya. Wa ruwiya lan den riwayatake anil Hasani saking Hasan Basri apa ana usune Hasan. Iku kala dawuh Hasan kullu sholatin utawi saben-saben salat la yahduru kang ora hadir fiha ing dalam salat opal qalbu ati. Baya mongko utawi salat ilal uqubati maring tatrapan maring siksa iku asro gancang. Wa an Mu'adz bin Jabal lan saking Mu'adz bin Jabal man utawi sopone wong iku apa weruh sapa man ing wong kang weneh ala yaminihi ing atase sisih tengene man wasimali lan kiwane man mutamidan hale wong kang nejo wa hale utawi man iku fi sholati ing dalam salat ya fala sholata mongko ora salat iku mujud lahu keduwe man. Berat bicaranya. Kalau udah sholat Allahu Akbar, ada orang masuk barisan shaf di dekat kita, kita taruh ini si fulan, ini si fulan. Nah, maka dari itu gak konsentrasi nang sholat. Ya maka sholat itu dianggap tidak sah atau hanya sia-sia. Dianggap tidak ada sholatnya, tidak ada pahala sholat atau tidak sah sholatnya. Ini kan berat kalau bagi kita seperti itu. Kalau kita sholat kok masih tahu di samping kita itu siapa-siapa, nah, berarti belum sholat. Ini menurut pendapat daripada Al Hasan. Wa lan den riwayatake aidon halimane. Musnadan halih musnad qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal abda la yusalli as-salata ayuktabu lahu sudsuha wala usruha wa inna ma yuktabu lil abdi min sholati ma ukila minha. Dari Kanjeng Nabi, innal abda setune kawula iku la yusolli yektine salat sapa abdi as-salata ing siji salat la yuktabu den tulis lahu kedue al-abdi apa sudusuha sepereneme salat wala usruhalan ora 1/10 salat. Jadi bukan salat itu sendiri yang dinilai ya, yang ditulis oleh Allah. Wa inna ma yuktabu lan pesene den tulis lil abdi kedue kawula min sholati saking sholati abdi apa mabarang akola kang angen-angen sapa abdi minha saking sholat. Kalau kita sholat Allah Akbar masih khusyuk, ya. Rakaat pertama khusyuk, menuju rakaat kedua sudah mulai ambiar, ya. Ya ini wallahu alam. Karena apa? Yang dicatat daripada sholat kita adalah apa yang ada di dalam pikiran kita, apa yang ada di dalam angan-angan kita ketika sholat. Nah, sholat Allahu Akbar pikirannya belakang nang pasar, nang mall ya. Terus bagaimana lagi? Wa hadza law nukila an ghairihi lajala madhaban. Lajala madhaban. Wa hadza iki hadis iki dawuh iku law nukila lamun den nukil apa hadza an ghairi saking liyane nabi laju ila mongko yekti den dadekake apa hadza madhaban ing madhab. Ya berat bicarane ngene ya. Fa kaifa mongko hale kaya apa la yutamassaku bihi, la yutamassaku ora den tetanggengi apa bi hadis. Ya karena ya saking beratnya. Artinya apa? Ya hampir sepenuhnya sholat kita itu nggak sah kalau dengan penilaian seperti ini. Kalau kita sholat Allah Akbar, rukun, syarat, semuanya sudah dilakukan sah, tapi gara-gara pikiran kita ngelambiar sekian detik saja itu dianggap sholatnya sia-sia, tidak ada nilainya ini. Wa qala lan dawuh sapa Abdul Wahid ibnu Zaidin, asma'at mufakat sopal ulama-ulama Ala annahu ing atase setuhune kelakuan iku laisa ora ana iku li abdin keduwe kawula min sholati saking sholati abdi apa ilama angin barang ukila kang den angen-angen apa mah minha saking sholat. Abdullah bin Zaid mengatakan bahwasanya ulama sepakat bahwasanya nilai sholat seseorang itu dinilai dari apa yang ada di dalam pikirannya ketika sholat. Ya. Lah bagaimana kalau sholat kita seperti itu ya? Wallahu a'lam. Berapa persen nilai sholat kita? Kalau persyaratan seperti ini ya diterapkan. Nah, ini malah menjadikan semakin was-was nanti orang sholat itu. Nah ini malah jadi pintu setan untuk masuk. Ya, oh sholatmu gak sah, sholatmu gak sah. Karena kita kepikiran seperti ini. Ya. Kita orang awam. Untuk ihdharul qalbi itu kan sangat sulit. Ini untuk khawasul khawas yang bisa seperti ini, ya, bukan model seperti kita. Ihdharul qalbi fi jami' sholat, ya, ini yang sangat sulit. Faja'alahu ijma'an, faja'alahu mongkon dadekake sapa Abdul Wahid ing ijma'an ing ijma' wa ma utawi barang nukila kang den nukil apa ma min hadzal jinsi saking iki jenis anil fuqaha saking pira-pira ahli fikih al mutawari'ina kang pira-pira ahli wira'i wa an ulama'il akhirati lan saking ulama akhirat iku aktsaru luwih akeh min ahyuk tinimbang saking den wilang. Wal haqqu kang hak iku rujuk bali ila adillati syar'i maring pira-pira dalil syarak wal ahbari lan pira-pira hadis wal asari lan hadise sahabat doiratan halil dohir biada syarti ing dalam iki syarat ila annama qamal fatwa angin sedune derajati fatwa ditaklifing dalam paperden al dohiri kang dohir iku yutaqaddaru den kira-kiraake apa makom biqadri kusuril khalqi kelawan kira-kirane cupete makhluk fala yumkinu mongko ora kongan apa yustarata yen to den syaratake ala nasi ngatasi manungsa apa idzarul qalbi ngadirake ati bijami sholati ing dalem sekabehane salat. Fa inna dzalika mongko setune mengkono-mengkono ihdharul qalbi iku ya'juzu apes anu saking dzalika sapa kulul basyari saben-saben menungso ilal aqalina angin pira-pira wong kang titik. Maka berkaitan dengan hal tersebut, maka para ulama akhirat wal haqq wa ruju' ila adillati syar'i, mengembalikan persyaratan daripada sahnya sholat ini kepada dalil-dalil syarak, dalil-dalil daripada pendapat para sahabat secara zahir di dalam persyaratan sahnya sholat ini. Jadi hanya tidak berdasarkan harus ihdharul qalbi di dalam semua sholat. Para fuqaha mengatakan kalau sudah syarat rukunnya dipenuhi di dalam melaksanakan sholat itu, maka sudah sholat itu dianggap sah. Perkara ihdharul qalbi ini yaitu pendapatnya ulama-ulama batin, ulama-ulama tasawuf yang mendalami hal tersebut. Ya. Kalau kelasnya orang awam ya tentu ya sebatas rukun syaratnya sudah terpenuhi, sudah sah sholat itu. Perkara apa yang jangan dia di dalam hati atau di dalam pikiran itu nggak ada yang tahu selain Allah. Jadi kita berprasangka baik kepada Allah, sholat kita kalau sudah sah syarat rukunnya, tempatnya suci, berwudu, ya, tidak ada hadas, maka sudahlah kita berkeyakinan sholat kita sah diterima oleh Allah. Itu aja, nggak usah repot-repot. Itu aja kok repot ya. Kita mendalami seperti apa yang dikatakan para ulama-ulama batin ini ya berat. Ya, berat bagi kita ini. Padahal kebanyakan kaum muslimin adalah orang-orang awam. Ya, orang supaya gelem sholat itu untung-untungan. Bayangkan sholat durung mlaku wis dikata sholat gak sah, kudu ngene, kudu hadirat, ya sudah buyar. Ya, sudah buyar, akhirnya orang tidak mau lagi melakukan sholat karena putus asa. Buat apa saya sholat, toh sholat saya nggak diterima Allah karena apa, gak khusyuk ya. Maka berpendapat seperti itu. Ya, ini yang kita harus hindari. Ajak orang untuk melakukan sholat itu saja dulu. Ya, ajak berjamaah ke masjid, dijak dhisik kadang bulet kok ya. Kemudian kok didendeni kok ngene iki. Ya. Ya, kelasnya bukan kelas orang awam kalau sholat yang nilainya seperti itu harus selalu ihdharul qalb. Artinya tetaplah kita berkeyakinan bahwasanya sholat kita itu sudah sah diterima oleh Allah. Itu saja yang penting. Ya. Wa idza lam yakun istiratul isti'abi lidharurati fala maradda lahu illa ayyusata minhu ma yantiqu alaihi al-ismu. Wa idza lam yumkin lan nalikane ora kongang apa istiratul isti'abi persyaratannya meratani lidharurati karena darurat fala maradda mongko ora nanggon bali kumujud lau kedu istirat ila yustarata angin yen to den syaratake minhu sanging istirat apa ma barang yantiku kang dadi pengucap atau kang den ucapake alihi ing atase ma opal ismu aran walau fil lahzati senajan ing dalem sak kejap al wahidati kang siji. Wa ulal kang wa ulal lahzati utai luwih utamane pira-pira mangsa kang sediluk sekejap bi klan qalbi lahzatu takbir sak kejap takbir. Sak kejabe takbir. Artinya apa? Kita konsentrasi melakukan sholat ketika takbiratul ihram Allahu Akbar antara lisan dengan hati bersamaan mengucapkan niat sholat. Usholli fardhu dhuhri Allahu Akbar, hati dan ucapan kita bersamaan meyakini melakukan sholat menghadap kepada Allah sudah sah. Bagaimana selanjutnya nanti itu sudah tidak perlu dipikirkan lagi. Yang penting kita tetap ikhtiar ya, berusaha untuk khusyuk itu tetap harus ya. Gak perlu sakar dhewe sholat jentat-jentit ya. Mosok sholat 20 rakaat meh 4 menit iku piye ya. Piye carane sholat? Nggak bisa seperti itu, bisa khudul qalbi. Walaupun mungkin itu sholat sunnah, tapi kan dia saya kan rugi ya. Walaupun itu nilainya sunnah, tapi kita dengan sakar dhewe oleh pegel tok, kemeringet, panas, tapi sholatnya sia-sia. Walaupun itu sunnah, ya walaupun sunnah. Tapi kan itu pahalanya tetap berlipat ganda pada bulan-bulan suci Ramadan ini. Jadi jangan pernah meremehkan ibadah, sekecil apapun nilai ibadah itu, walaupun bukan wajib, ya, walaupun hanya sunnah. Wa ali'rahu takbir fantasya faktasna alat taklifi. Faktasna mongko ngringkes ingsun alat takfili ngatasi den perdi-perdi bidzalika kelawan mengkono-mengkono lahdut takbir. Jadi batasannya ya, definisinya pokoknya satu kejap itu kita ihdharul qalbi ketika takbiratul ihram ya sudah dan sah. Wa nahnu ma'a dzalika narju, wa nahnu ta kita ma'a dzalika sartane mengkono-mengkono lahdut takbir iku narju ngarep-ngarep kita. Alla yakuna ing yen to ora ana apa halul ghafilit tingkae wong kang lali ijami sholati ing dalem sekabehane sholate ghafil iku mislah halit tariki bil kulliyati, mislah halit tariki sepadane tingkae wong kang tinggal salat bil kulliyati kelawan sekabehane. Jadi setidaknya kita sudah Gugur kewajiban melaksanakan sholat karena sudah dilakukan takbiratul ihram dengan khusyuk. Jadi kita tidak disamakan dengan orang yang gak sholat. Kita sholat kok perkara gak khusyuk ya bagaimana itu ya tentu beda dengan orang yang jelas-jelas nggak melakukan sholat. Karena memang berat melakukan ibadah sholat itu juga berat. Adanya kesadaran untuk mau sholat itu sudah sangat baik ya. Dan kita coba pikir berapa persen daripada kaum muslimin yang sholat ya, ada 100%? Saya yakin tidak ada 100%. Sekian persen lah katakanlah ya, 60 atau 50% lah, saya elek wong ya. Bahkan 70% lah. Dari 70 itu yang khusyuk berapa persen? Ada 50%? Saya yakin tidak ada. Ya. Itu termasuk ya kita-kita ini sholatnya pokoknya sudah sangat punya sah, ya, kita yakin sholat kita diterima oleh Allah. Kita harus berprasangka baik kepada Allah. Karena kata Allah, "Ana inda tibi." Aku ini mempersangkakan hambaku bagaimana kepada aku. Kalau disangka Allah itu menerima amal kita, insya Allah kita yakin amal kita diterima. Jadi orang yang sholat tidak khusyuk ya jangan disamakan dengan orang yang tidak melakukan sholat. Ya beda, tidak beda. Ada kesadaran mau sholat saja itu sudah sangat bagus. Wa alal jumlati aqdama alal fi'li. Fa innahu mongko ghafil, orang yang sholat tapi gak konsentrasi ya ketika sholatnya itu alal jumlati ngatasi gemblengane iku aqdama nekani sapa ghafil alal fi'li ngatasi penggawe sholat dhahiran ing dalem dhahire wa lan ngadirake sapa ghafil al qalba ing ati lahzatan ing dalem tak kejap ya bisa khulul hingga takbiratul ihram setidaknya itu. Wa kaifa la walladzi shalla al hadasi nasiyan sholatu batilatun. Wa kaifa lan hale kaya pola kok ora dianggap salat walladzi utawi wong salat kang salat sapa man sapa alladzi mal hadasi sartane hadas nasiyan hale wong kang lali iku salatu utawi salate alladzi iku batilatun batal indal Allah taala walakin tetapi niku kedue alladzi ajma utawi ganjarane barang bihasbi fi'li lawan milang penggawene alladzi ya. Kita sudah bisa menghadirkan hati, rokaat syarat rukunnya sudah kita lakukan, kita takbiratul ihram Allahu Akbar. Ya. Bandingkan dengan orang yang sholat tapi gak wudhu, ya, sholat tapi gak wudhu karena lupa ya, maka sholatnya menurut fikih ya kan tidak sah, batal. Ya, menurut Allah juga mungkin juga tidak sah. Tetapi apa amal atau gerakan-gerakan sholat yang dia lakukan itu tidak sia-sia. Karena dia niatnya sholat cuma karena lupa gak wudhu saja. Ya. Menurut pandangan Allah itu juga ada nilainya. Ya, karena ya berbeda dengan orang yang jelas-jelas nggak sholat. Ya. Walakin lahu ajru ma bihasbi fi'li, tetapi dia tetap mendapatkan pahala sesuai dengan apa yang dia lakukan dari gerakan-gerakan itu. Rukuk sujudnya ada nilainya. Padahal cara rukune syarat sholatnya gak sah karena apa hadas. Ya semua ahli fikih mengatakan pasti ya tidak sah sholatnya karena tidak pakai wudhu. Tapi dalam kondisi tertentu karena dia lupa mungkin ya, termasuk barangkali yang akhir-akhir ini terjadi kan ada fatwa bagaimana kalau para tenaga medis, para medis yang di rumah sakit yang ngurusi orang-orang yang kena markona itu ya, kena corona itu, dia kan tidak boleh buka APD-nya, pakaian kelengkapannya di dalam perawatan orang yang kena corona itu. Padahal dia dituntut ya tidak boleh melepas dalam waktu sekian jam, 8 jam minimal. Nah, bagaimana kalau sholatnya? Maka dimintakan fatwa bagaimana kalau sholatnya boleh tanpa menggunakan wudhu karena dalam kondisi yang darurat. Ya, sama saja dengan sholat dihormati waktu, barangkali dalam perjalanan nggak bisa wudhu, tayamum juga nggak bisa, sudah akan sholat dihormati waktu. Menurut pendapat sebagian daripada ulama, terutama ulama fikih. Ya, tetap bisa dilakukan. Yang penting ada niat dalam hati selalu mendirikan sholat, ya, selalu melaksanakan kewajiban sholat, tidak menyia-nyiakan, ya, tidak sengaja meninggalkan sholat. Tetap dia niat melakukan sholat. Ini dalam kondisi seperti itu kan dituntut untuk apa ya, ijtihad, dituntut ijtihad. ولكن له أجر ما بحسب فعله وعلى قدر قصوره وعذره وعلى قدر قصوره lan ing atase kira-kirane cupete الذي وعذره lan udhri الذي. ومع هذا الرجاء lan iku sartane iki pengarep-arep فيخشى mongko den wedeni apa يكون yen to ana apa حال tingkahe الذي iku أشد luwih berat من حال التارك tinimbang saking tingkahe wong kang tinggal salat. وكيف lan hale kaya pola kok ora والذي utawi wong يحضر kang hadir sapa من الخدمة ing ngladeni, ya, ngladeni Pangeran dengan melakukan ibadah salat itu ويتهاون lan gampang sapa من بالحضرة ing dalam pengajian ويتكلم lan guneman sapa الذي بكلام الغافل lan gunemane wong kang lali المستحقر kang ngino iku أشد luwih berat apane حالا tingkahe من الذي tinimbang saking wong يعرض kang mengo sapa من sapa الذي عن الخدمة saking ngladeni Pangeran. وإذا تعارض lan nalikane dadi perlawanan apa أسباب الخوف pira-pira sebab wedi والرجاء lan ngarep وصار lan dadi apa الأمر perkara iku مخطرا den kuwatirake بنفسه ing dalem kahanane amr فإليك mongko hawedya sira الحيرة ing bingung atau pamilih الحيرة ing pamilih بعده sause تعارض في الاحتياط ing dalem ngati-ngati والتساهل lan gampang. Maka karena hal tersebut ya, sholat kita yang kita usahakan dengan baik, syarat rukun yang kita lakukan dengan baik, tetapi karena hadirnya hati tidak sepenuhnya dalam sholat ya, ini tidak atau jangan sampai dipersamakan dengan orang yang sengaja meninggalkan sholat. Itu mana ada kekhawatiran seperti itu ya, bagi kita yang sadar kita sholat tapi kok gak khusyuk, ya apa ini, khawatir nanti sholatnya gak diterima, sholatnya dianggap sia-sia, dianggap tidak sholat. Nah, ini. Padahal apa bedanya antara orang yang sengaja tidak melakukan sholat dengan orang yang niat melakukan sholat tetapi sholatnya mungkin dianggap kurang sempurna, kurang khusyuk karena tidak ada إحضار القلب di dalamnya? Kan beda ya, beda sekali. Orang yang sengaja itu kan berarti sengaja meninggalkan atau tidak melakukan sholat itu orang yang sengaja ya meremehkan, ya, meremehkan Gusti Allah, alah ngatasi ngono. Ya. Lapo sholat jendak jendit. Ya. Timbangane gak khusyuk gak diterima, gak sholat pisan lah. Ini pendapat orang kucul ini ya. Oh, sholatmu sah gak satu diterima tidak diterima kan Gusti Allah yang tahu. Ojo kemeruh kon, ya. Ojo kemeruh. Yang penting kita itu sholatnya melakukan ibadah, melakukan kewajiban itu sudah bagus kok ya. Tidak ada niat kemudian dilaksanakan. Ya, jangan disamakan dengan orang yang nggak sholat, ya, nggak beda jauh. Kita niatnya itu ya berbakti kepada Allah, ya, menuruti atau melaksanakan perintah Allah. Ya tentu tidak sama dengan orang yang terang-terangan tidak mengikuti atau tidak mau melaksanakan perintah Allah. Tapi ada kekhawatiran bagi sebagian orang itu seperti itu. Maka sebaiknya bagaimana ya, kita berhati-hati saja ya, dengan tidak apa namanya ya, tidak meremehkan ya, tidak gampang no sholat ya. Ya kita tetap harus berikhtiar berusaha selalu kita khusyuk mulai dari syarat wajibnya. Hukum, syarat hukumnya ya, mulai dari wudhunya. Dan sesuatu diawali dari wudhunya. Kalau wudhunya sempurna, insya Allah sholatnya juga bisa sempurna. Nek wudhunya gak sempurna, ya sholatnya ya bagaimana? Wudhunya gak jadi syaratnya sholat itu gak sempurna, ya dari sholatnya ya bagaimana, akhirnya juga menjadi tidak sempurna. Ya. Nah, kan kalau kita sudah berikhtiar seperti itu, dari wudhunya kita perbaiki, kita sempurnakan, sholatnya kita usahakan secara sempurna, ya sudah. Semuanya adalah kita serahkan kepada Allah, kita yakin Allah akan menerima sholat kita, itu saja. Ya. فلا مطمع ومع هذا فلا مطمع في مخالفة الفقهاء. ومع هذا lan iku sartane iki qaul yang mengatakan sah atau tidak adanya حضور القلب di dalam sholat itu. فلا مطمع mongko ora nggon pengarep-ngarep iku mujud في مخالفة الفقهاء ing dalem nulayani pira-pira ahli fikih فيما ing dalem barang أفتوا kang fatwa sapa fuqaha به kelawan ma bayane من الصحة nyatane sae salat مع الغفلة sartane lali. فإن ذلك mongko setuhune mengkono ma iku من ضرورة الفتوى setengah saking darurate fatwa pitutuh كما kaya bang سبق kang wis dhisik apa تنبيه ngelingake عليه ing atase ma. ومن utawi sapane wong ku عرف weruh sapa من سر الصلاة ing sirine salat, ing rahasiane salat, علم mongko weruh sapa من yen أن الغفلة setuhune lali iku تضادها melawani apa ghaflah ing salat ya. Jadi kalau kita tahu sirinya salat ya, atau kita sudah merasakan nikmatnya salat ya, maka dia akan tahu bahwasanya lalai di dalam sholat itu ya seperti mengingkari sirinya sholat itu sendiri. Ya, kalau kita merasakan nikmatnya sholat, kita mungkin merasa sholatku ini khusyuk apa enggak, ya, merasa, terasa. Sholat saya ini kira-kira sah enggak secara batin akan terasa. Ya. علم أن الغفلة bahwasanya lalai di dalam sholat itu akan menjadikan melawan daripada siri atau rahasianya sholat itu sendiri, bertentangan dengan rahasia sholat. Karena sholat itu kita berdialog dengan Allah, kita bermunajat, kita berkomunikasi, berdialog dengan Allah tanpa ada penghalang di antara kita dengan Allah. Kalau kok krentek, wah, sholat kok bleset ya, kok gak konsentrasi lagi. Dia akan terasa bagi orang yang tahu sirinya sholat atau merasakan nikmatnya melakukan sholat itu. ولكن karena tetapi ini temen-temen nutur ingsun في باب الفرق ing dalem bab perbedaan بين العلم الباطن antara ilmu batin والظاهر lan ilmu zahir في كتاب قواعد العقائد ing dalam kitab Qawaidul Aqaid yen أن قصور الخلق setuhune cupete makhluk iku أحد الأسباب minangka salah sijine pira-pira sabab المانعة kang nyegah عن التصريح saking mertelakake بكل ما kelawan saben-saben barang ينكشف kang kebuka apa ma من أسرار الشرع saking pira-pira rahasiane syarak. فلنقتصر mongko becik ngringkes ingsun على هذا القدر ngatasi iki kira-kira من البحث saking niti-niti. فإن فيه mongko setuhune iku ing dalem القدر هذا القدر مطمعا ana nggon pengarep-arep, ana nggon penerima ya, maknaan ana nggon panarimo, penerima, menyukupi maksudnya, للمريد keduwe murid الطالب kang nyupri لطريق الآخرة maring dalane akhirat. وأما المجادل anapun utawi wong kang para padu, orang yang mendebat, المشاغب kang ngubah-ngubahake Allah iku فلسنا mongko ora kita iku نقصد nejo ingsun مخاطبته muto مخاطبة ing mituturi mujadil الآن ing dalem saiki. Jadi. Oleh ya, Imam Ghazali sini yang dibahas adalah tentang sholat itu sendiri ya, dengan kualitas yang sedemikian bermacam-macam. Ada yang khusyuk, ada yang setengah khusyuk, ada yang nggak khusyuk sama sekali ya. Kalau ada orang yang berdebat, itu kok begitu, kok begini ya, nanti bukan pada tempat ini ya. Nanti akan ada pembahasan yang lebih dalam lagi. Wa dawuh iku hudurul qalbi setuhune hadire ati, wa ya hudurul qalbi iku ruhus sholati rohe salat. Wa anna aqalla ma lan setuhune luwih titik barang apa kang tetep iklan apa rongku ruhi. Ikwal hudur apa mau ana kolama kobi wa ana kolama lan setune luwih dithik barang ya kang tetep iklan ma apa ora makruhi jenggerne roh ya, bertanya roh ikwal huduru hadiri ati inda takbiri nalikane takbiratul ihram. Panuksanu mongko te kekurangan minhu saking hudur iku halakun kerusakan wa biqadri ziyarati wa biqadri ziyadati lan kelawan kira-kirane tambah ale ngatasi hudur tambah situ dadi kabeh pira ruh bi ajza'is sholating dalam pira-pira bagian salat. Wa kam min hayyin la haraka bi qaribun wa kam min hayyin lan pirang-pirang saking wong kang urip la haraka kang ora obah iku mujud iklan hayyin iku qaribun parek min mayyitin saking mayit saking wong kang mati. Wa sholatul ghafili mongko ta salate wong kang lali bi jami'iha ing dalem sekabehane salat illa inda takbiri angin nalikane takbiratul ihram iku kamisli hayyin kaya sepadane wong urip lahar kang ora obah iku mujud bi klan man klan hayyin. Ini oleh Imam Ghazali diibaratkan dengan indah sekali ya. Kalau orang hidup ya tapi enggak bergerak ya lebih dekat dikatakan orang yang mati, sama dengan orang yang mati. Coba orang yang sakit yang kena stroke ya, hanya berbaring di atas pembaringan, udah nggak bisa gerak kecuali hanya mata saja. Ini orang yang hidup tapi seperti orang yang mati, ya, dekat kepada kematian. Ya. Demikian juga kalau sholat, ya, melakukan sholat, hudurul qalbinya hanya ketika takbiratul ihram, Allahu akbar kusuk marun belakrak dilambiar tukang dindi pikirannya. Itu kaya wong urip tapi gak obah. Wong urip ambekan tapi gak iso obah. Ya wis setengah mati dadi ini. Ya wong setengah urip setengah mati ngene iku gak iso, kita tidak bisa menghadirkan seluruh hati kita di dalam sholat. Ya mudah-mudahan lah sholat kita itu positif. Yang penting kita niat ikhlas di dalam hati, kita melaksanakan sholat dengan baik. Lillahi ta'ala sudah kita serahkan semuanya sepenuhnya kepada Allah. Ya kita tetap berusaha ya, berusaha untuk apa namanya khusyuk di dalam sholat itu harus selalu usaha. Tapi kan ya hasilnya kan juga beda-beda. Hanya Allah yang tahu. Tapi kita yakin kita berprasangka baik kepada Allah, amal ibadah kita terutama sholat ini diterima oleh Allah karena kita yakin kita melaksanakan syarat rukunnya dengan baik, dengan sah sesuai yang ditentukan. Itu saja yang penting bagi kita. Nas'alullah husnal auni, nas'alu nyuwun kita Allah ing Gusti Allah husnal auni ing baguse pitulung bayanul ma'ani al batinati allati tatimu biha hayatus sholati wallahu a'lam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.